Cici, kamu itu kalau di WhatsApp pagi balasnya maghrib, mending gak usah dibales, gak usah balik-balik. Apain? Kata siapa? Kata Mas lah. Enggak. Opo orang ngerti rasa ati iki, biyen kowe tahu ngelarani. Tatu wes mari, ora arep baleni. Ni mas aku wes ora suti. Suti sih, tapi mau ngapain sih? Orang Suti. Oke. Oh iya ya, ali aku. Oke. Lanjut ayo. Wingi aku tenanan sayang karo kowe. Nanging ngopo sayang kutinggu dolanan. Solo ya. Mokno Kang Mas, aku gelo ninggal kekoe mergo milih wong liyo. Kowe tok sing ngono. Pengin kuwi iso bali dadi siji koyo wingi. Salahku ora bakal tak sadar gak? Ini tuh bohong. Yakin? Semuanya bohong. Yakin? Enggak juga. Yang benar. Coba dong. Gak bisa. Wingi aku tenanan sayang karo kowe. Nanging ngopo sayang ku tinggu dolanan kowe. Ngapurane aku wis gawe loro. Gah. Sayang tulung kowe ojo lunga. Ceritaku karo kowe wis tak rampung. Mas, aku dorong ikhlas delok kabeh.
Hasuti. Gak boleh gitu tau. Boleh. Gak. Thank you. Bok yo sing ku senyum sayang, ben aku soyo tambah sayang. Rasa pusing-pusing kek dang tanda, ayo kita kini. Ego musik. Terima kasih.
musik nih, Bo. Bawa musik nih, Bo. Bom musik nih, Bo.
Ebong musik nih, bos.